Yo, iki ngaturi Mas Gareng taruh pinarak ana kiwa kotak kene. Pethuk serampat. Yo, pethuk serampat. Monggo jogetke sik menanget awake. Monggo, yo. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Mas Bayu. Secara tidak langsung umure awake dhewe suda sedina meneh. Nggih niku pun hukum alam. Nggih. Setiap orang yang bernyawa atau makhluk hidup yang bernyawa setiap harinya umurnya berkurang. Oh ngaten nggih Mas. Nggih yen sing tidak bernyawa kaya niki balai desa. Niki umure setiap malamnya bertambah. Leres mergo mboten bernyawa. Kaya dene sing keparang asta jabatan saya suwe saya apal nggone ngladeni masyarakat nggih ta. Saya suwe saya profesional dalam menjalankan tugas. Nggih. Sakniki niku ora butuh pinter, Mas. Nggih ta? Pinter ya kena ning sing baku niku kekompakane. Tur ngerti. Lah niku sing kula karepe. Ora kudu pinter ning ngerti. Mergo pinter niku relatif. Pinter nggen bab apa sik, ora ngoten ta? Nggih. Wong pinter menyesuaikan diri kuwi ya wong pinter. Mergo ngerti sing tegese empan papan. Betul, betul. Kita wong ngerti nyambut gaweane becik kuwi ya wong pinter. Mergo ngerti gaweane. Leres. Nggih. Wong sing baku niku napa-napa niku kudu ngerti posisinya masing-masing. Mula nek nganti suk-sukan niku malah ora apik dadine. Sing jeneng gerbong karo loko niku kewajibane dhewe-dhewe. Bener, bener nggih Mas. Dadi ora perlu oyok-oyokan. Nggih. Sing penting ayo bekerja sama disesuaikan dengan profesinya masing-masing. Tuladane kaya anak ngalengka niku Mas. Napa? Trisirah. Sirahe telu, sijine ngalor, jeneng idul, jeneng etan. Akhirnya tidak fokus. Nggih. Kekarepane bercabang 3. Nggih. Kula ya sak lumrahe wae ya jeneng sirah ki ya siji. Leres. Nggih. Pimpinan pun harus satu komando, satu perintah. Hari Kamardikan yang ke-80. Apa maksud dari angka 80 niku ya Mas Gareng? Ngeten, niki utak-atik gathuk yen perkara utak-atik nomor niku gawean kula. Ning pasang ya ora tau nembus aku. Ya sing di nomor beda kok. 8 niku saking tembung 8 dengan landasan Pancasila. 8. Nggih. Terus 0 nolak segala provokasi yang akan memecah belah negara kita. Jadi umur 80 dengan landasan Pancasila, mari kita tolak provokasi yang akan memecah belah
bangsa dan negara kita. Amin. Nggih. Niku kula yen basa ngothak-athik nganu napa istilahé desa. Nggih. Desa niku enten tegese. Apakah arti dari desa? D niku dihuni sekelompok manusia yang namanya penduduk atau masyarakat. Leres. Terus enak dan tidaknya tergantung yang menghuni. Oh, ngono ya, Mas. Nggih. Yen piyai iki rukun ya kepenak oleh tetanggan. Niku Terus setiap tahun sebaiknya diadakan bersih desa. betul. Terus akan tentram dan ayom desanya serta sejahtera masyarakatnya. Nggih. Kaya mriki Nggih. adoh kutha paribasane ning tentrem ayem adem ora ana alangan sawiji apa. Mula aja nyepelekke karo piyai sing sugenge ana Karang Pradesan. Nggih. Nggih ta? Wah ning kutha niku sine kemrungsung ora apa-apa no kepengine tuku ning ora ndek dhuwit. Lah ya bangsa sayur mayur kuwi le nandur ya ning Karang Pradesan. Bener. Nggih ta? Aku iku nek wis subur digawa dipanen terus digawa nyang kutha. Dadi wong kutha aja gleleng. Nggih. Wong kutha ki tanpa ning wong desa dolan mangan apa coba wong le nandur ki ning sawah ki eneke ya ning Karang Pradesan. Tur nganu lho, tenan niki panjenengan sing menghuni desa-desa niku bersyukurlah. Nggih. Karena pemimpin panjenengan didasarkan oleh pilihan panjenengan piyambak. Nggih. Beda nggen kula niki jujur nggen kula niku lurah. Oh. Lurah ditunjuk kalih wali kota. Nek lurah niku ditunjuk, nek kepala desa niku dipilih. Otomatis yang kepala desa kinerjanya yang menilai masyarakatnya. Yen ora apik ya ora dadi meneh. Ning apik ya dipilih meneh. Ning yen lurah niku masyarakate mboten iso napa-napa. Elek ritek sing penting sing milih dheweke seneng. Nggih. Niku dene menika lak tujuan lurah lak tujuan angger wali kotane seneng ya ora diganti-ganti. Nggih. Ning nek mriki ya mung gumantung tandurane. Alhamdulillah Pak Dipo tandurane becik ten masyarakat. Pun Piye, Mas? niki ndelur kades kades kaya ngono ora hebat. yen ra dipilih ping 3 rugi lho jenengan. Lah nggih, ya muga-muga awake dhewe mung isane melu ndongake. Lah nggih. Jalaran kula ya isane mung melu ndongake piyai kene. Sebab napa nek piyai kene iki rejekine turah, kula sing ning Solo wadoh saka kene ya ketumrapan rejeki, ketumrapan kecipratan rejekine piyai Cepogo kene. Nggih. Kula percaya yen niku nggih, mula ayo. Muga sampunipun bersih desa tentrem ayem. Leres. Amin. Sejahtera masyarakate sayuk rukun bebarengan. Ana kidung Wah lagi rumaksa ing wengi tolak salak iki. tolak balak. Lah yo balak. Oh, balak to. Iya salah. Teguh ayu luputa ing lara. Pancen teguh ki ayu. Iya. Luputa bilahi kabeh. Jim setan datan purun paneluhan tanana wani. Mewah panggawe ala gunane wong luput. Geni atemahan tirta maling adoh tan ana nyaket mring kami. Guna duduk pansirna. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja dok korupsi mergo yen korupsi nagarane rugi. Piye to kang kuwi iya ngono kuwi apa kuwi kembang iman sing tak puja
Iki karya Ki Wasita Dipura iki wis taun pira ya, Mas? Wah, iku awake dhewe dereng pojo-pojo. Lah iya. Muncul. Kuwi apa kuwi? Kembang melati sing tak puja-puji mbok aja korupsi. Merga yen korupsi negarane rugi. Piye to kang kuwi ya ngono kuwi. Oh. Padahal ketriyen nggih pun dilikke lho. Lah iya, Kaya sik do ndablek. nggih. Mula biyen iku isih ana tembung semon mantri, esem bupati, dupak kuli. Nggih, sakniki ya Mas Gareng ya semon mantri niku pun mboten enten sing sakniki kudune duplak kuli. Lah wong diwelehke ora gelem ngowahi apa nek mung disemoni. Perasaane pun mati. Biyen niku nek mung dilirik ngono ki wah, nek kleru ki ati niki wis ora penak kae. Kuwi mung disawang. Ah saiki dilokke ndablek. Ah nggih wong sakniki usumenu nganu kuping budhek mata picek. Nah kuwi. Ayo saiki manembang dandang gula Mas Gareng. Ayo genti sampean sing tak teter iki. Anu mon sing perkenalan gamelan mon nggih. Oke, Sing gampang. niki mergo anu jaman sakniki wis arang-arang Mas sing ngerti gamelan ki arang. Nonton wayang kudu ngerti jenenge apa ta ki? Nggih. Nami gamelan puniki kenong kempul gong miwah suwukan slentem jinejer lan gender peking saron lan demung rebab kendang siter lan suling kethuk jinejer lan kempyang bunang lan penerus saka kayu waran gamban angiringi swantenipun Swarawati sinebut karawitan. Wah, jan. Aku lho iki kok ngene iki iso kupeni anak bojo, Mas. Iya, ning tukang son ya diketutke to. Biyen urung ana tukang son. Iya. Taun semono iki tukang son jedul pateni. Ya aja ya pateni sone maksudnya. Oh sampean iki awake dhewe nek ora ana anu sound system ki ya iki pendukung utama lho. Mula do gleleng-gleleng ya aku. Yo, kula niku open Mas. Agar diparingi wong tua kula apalke, kula tokke nggih ora apik ning lowo. Betul. Niku tegese panjenengan ngopeni karo tinggalane sing sepuh. Ha iya. Ora betule kupingku bosok. Wong klenu saking semangate kok. Semangat. Saya ganti. Apa? Apalane no. Napa apalane? Engko titip wah aku jane kepengin ngetoke gudeg Yogya lho jane. Ayo. Alah kok sik. Sik. Iki slendro sik lho aja diwalik kok. Nggih, slendro. Kok ndak dadak gulaku kisro. Apa? Wing. Panganan kok. Oh, panganan. Wingko babat toa Bandeng Gresik Surabaya pelabuhan dagang misuwur rujak Cingurih Bajirgung enak lah Bajirgung Tulung Agung Lahar Blitar Tahu Kediri iki Jawa Timuran. Terus Ki Warok Ponorogo Candi Borobudur Melangkah Jawa Tengah Batik Solo Gudeg Yogya Bako Kedu Semarang Pasare Yai nggih Tugu Monas Jakarta tutupane ayo ki bes kowe ora yang kuwi beda meneh. Kuwi yen kutha, yen kae. Heeh.
Apa? Apa? Nek kutha piye? Alah malah. Pancine golek pangan kok. Nggih. Kula ngetang Kitha Tanah Jawi Serang Banten Tangerang Jakarta Bekasi Kerawang Cikampek. Oh, dandang gula kernet. Kok kernet? Lah apal dadang gula kutha. Oh iya. Lah kernet iki apal kutha lho. Saiki ora ono kernet. Saiki ora ono. Bogor, Cibadak, Bandung, Purwakarta lan Sukabumi. Terus Yogyakarta, Magelang, Demak, Pati, Kudus. Semarang lan Solo, Tiga, Solo, Sragen, Madiun, Nganjuk, Kediri, Jombang, Malang, Blitar, Ki Basuki, Banyuwangi, Bondowoso, Jember. Wis komplit kabeh. Wis pojoke kulon nganti etan. Nggih. Awang tau peni. Nggih. Niku nggo gampangke wong ngapalke kutha. Nggih, wong iki dadang kula ilmu bumi kok. Nggih. Ayo kene Mbak Fahmi. Wah. Kene Mbak Fahmi, mentara-mentara turun. Mijil saka Ponorogo. Wes suarane apik, bocah ayu, mangane akeh. Ya men awak waras mumpung sehat. Kancane iki do meneng kabeh iki sok kerdus loro iki. Ning ngarep ngono pangan kabeh. Nek ora dilekke sak kerduse dikukuti. Ya ora iki open men ya. Nggih, aku tak ngicipi suarane Mbak Fahmi. Ah, swara tok ya kecut. Malik pelok barang. Nah, nyuwun sarung jagung dibawani sik. Kowe lah ya cacak iki. Monggo. Ayo. Monggo, Mbah penggender pareng mapan. Waduh. Jan mengguke wis entuk. Heeh. Jare watuk. Si radio to iki. Sing gede radio. Monggo. Ya, Mbak, sampean tak aturi bawa. Gegarane wong akrami. Mas Garing sing njlentrehke utawa diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Mergo saiki arang-arang wong iso paham basa Jawa. Oke. Ayo, ya Mbak. Gegarane wong akrami. Modalnya orang berumah tangga. Ya. Tutup benda rupa. Bukan banda. Bukan harta kok banda. Bodoh ki lho bahasa Indonesia. Lah ya tuh harta. Oh, harta to saiki? Oh. Bukan harta, bukan apa? Bukan wajah. Among lanjut. Among hati pawi. Hanya hati itu modalnya. Wah. Iya toh. Ya, terus. Luput pisan kena pisan. Salah sekali. Kena ki apa? Ya, salah sekali, benar sekali dalam memilih. Ngono lho. Iya. Penakmu to urip wong ya tok. Tibane dibaleni ngentekke flash disk. Ya. Yen gampang
Oh sik to. Ayo. Luwe Meno Kalau mudah akan lebih mudah. Terus yen angel Kalau sulit tidak kelihatan. apa tuh ini? Kok sik yang angel-angel kelaku kalau sulit tidak kelihatan piye Mas? Piye? Sulit. Oh maksudnya kalau Ya, wis rasa nyambung iki ngopo ya. Wong kok senengane tegese wong milih jodoh ki nek gampang ya gampang banget, nek angel ya angel banget gumantung saking angel iki tidak kelihatan. Oh ya. Ya Mas Dodo ya. Oh kalau aku ngerti kayak sulit ya. Iya. Ya. tan kena pi nombas harata Tidak bisa dibeli dengan uang. Nggih. Ya. Cinta itu Ya tur iki dari hati. sarung jagung pelok Oke. barang. Bawa yuk. Terima kasih, matur nuwun sampun dipun aturaken sarung jagung. Nggih, matur nuwun Mbak Yu. Ayo kene, Ah, aku genti nyuwun karo Mbak Suci Ovita Dewi. Monggo. Iki si galak. Monggo monggo Mbak Suci. Katuran mriki nyanyi. Mas Gareng pun ngentosi ya Mbak
topo. Si topo. Ki golek inspirasi kok. Magati sampun tangi. Iki turu apa mati? Kuwi latihan kok. Yen mati. Mati tenan, Dik. Iki ana sing ngersake bajing loncat. Ayo. Oke. Dibawani sik. Sing bawa Mbak Suci. Ayo. Cocok. Engko sing joget Mas Gareng. Oke. Ayo. Sak iso-isoku lho ya. Ayo no. Ora isare ngopo. Aku tak titip salam ya, Dik. Sapa? Inggo bojoku sing ning Bali. Oh, nggih, garwane Mbak Suci iki piyai Bali. Oh, bareng titip salam aku kalian Pak Kades piatu salam saking tanggi kula Pak Cip. Dari kanca rame riyen. Oh, ngoten, nggih. Pak Cip iki tangga Pak kali kula. Wah, kok tangga nakal kali kula. Yo, diaturke sik. Bawane mangsa borong. Sukul ning apar kae lho. Apa nggih? Oke, Mas Gareng bagian menerjemahke meneh. Oh, ora iso. Alah ayo coba jajal. Oke. Saisoku lho ya. Yo, ayo. Iki. Hilir. Ciliwik. Kok iso celiwiki lho. Ya wis sak isone wis. Angin. Oh, lah kan angin lah ngerti kok. Angin panggil. Semilir angin dari penggilingan. Jenenge apa iki? Perut entut. Kok iso entut? Sing semilir saka penggilingan iki perut. Oh ya, terus Kok apa glegeken? ya. Nebak kuring. Nyego goreng. Wis ben. Lah wetenge isin angin tok iki. Ya. Nyego goreng. Wis ben yo. Nuker bimbang. Nugeli brambang. Ngahulang ngabang brang binang. Kok pedesan ulang-ulang awake dibontang. Aduh. Loro. Aduh. Dede. Banget. Dek kecincing. Jare dicincin. Wetenge loro. Ya wis. Heeh, ya terus. Daina cincin. Saya dhuwur. Yo. Ngacacang. Nah. Ngacacang. Ngececeng. Cara kono ngacacang, cara nggonku ngececeng. Oh. Wetenge loro. Wetenge loro. Ngececeng. Ya, terus Nuhangga. Golek tangkringan. terus Cacang ning nangga. Medendeng nang tangkringan. Saben wektu Bareng metu. tibae ling. Bareng metu dililang-liling. ya apa? Wah. Saru lho ning Bayu. Masa yang ngono asline terjemahane ora ya. Lah aku ra iso mbok nerjemahke. Oh, kayak Jawa Barat ngono ayo. Ku opo to karepe ini? Barang Apa ini maksudnya ini? Bareng metu dililang-liling katut apa ora? Ayo, diaturke wis senengane kok gawe-gawe. Wong ra iso kok. Yo, intro cantrik sik. Monggo dijogeti Mas Gareng. Monggo, ayo.
Alhamdulillah matur Matur nuwun. Mbak Suci nuwun. aja lenggah sik. Aja lunga sik. Ayo. Nggih. Mbak Dita rene ngancani Mbak Suci kene. Ayo kene keroyokan. Monggo wirawiri wirawiri. Lagu istimewa lho iki. Lah pripun? Iki ya iso dienggo bawa. Oh nggih ta. Wirawiri kumutu weruh wiraga. Heeh. Pranyata adopane. Iso nggo bawa ta kuwi? Lho nggih no, sak Asmarandana. Tutukno aku megah-megah. Iya, Malik Slendra menyura. Maka. Ya, Mbah Kong, Malik Slendra Mbah Kong. Mbah Kong. Nggih. Wah. Mbah Kong Heru. Niku pun kemajuan ya Pak Bayu. Lah ngapa? Mau ingok-ingok teng kamar sinden. Dan aris wis kendel saiki. Pun mulai kendel. Kendel. Nggih. Oh, arep melu dadan presiden to lho. Ya ora napa ya arep dadi Ariswati. Ayo. Yo, iki ana sing ngersake kutut manggung dibawani sik. Wah cocok. Ayo. Iki aku. Tak wiwiti saka kutut Banyuwangi sik. Mbak Dita, ayo. Wayahe wus. Ayo, coba. Wayahe wus. Lingser. Mas Gareng. Nun. Wah, jan awake kepenak hawane kaya ngene iki. Oh, iki lagi tea. Wah, aku duwe kopi enak banget. Alah omong tok ora tau Weh, manjaluk bojoku kuwi lho, ora digaweke. Oh, tak kira dibutelke. Iya. Gaweke sak jatah. Wangi. Aku seneng nyambut gawe ning kene iki sing ngancani akeh Mas Yose wis jamune ya. Ya turi kok piye kene iki seneng tirakat, seneng lek-lekan kok. Pun kula dongake sing mirsani ngantos sepriki tasih lenggah, mugi tansah sehat pinaringan rezeki kan berkah barokah. Amin. Sakniki panjenengan dadi penonton, sok taun ngarep dadi penanggap wayang dhewe. Amin. Ibu-ibu sing akeh sing lenggah. Lho kulo. Tasih kata Pak Bayu. Jamaah. Oh, jamaah. Allah. Oh, mbah pengajian. Lah jane lak tenan ibu-ibu sik betah melek nganti sak yaene kok. Ayo, tutuke Mbak Suci. Maka. Parku. Yuk. Harsa. Anu. Yuk. Muni. Lagu menika kula kintunaken Apa? dhateng Pak Wardoyo. Oh, Mas Wardoyo Jumantana. Mas Gareng.
Dita ki nek cara manuk apa, Mas? Iki murai batu. Murai batu. Kekiter sing butute dawa 15 cm ya iki. Weh. Nek ayu Ayo kuwi. Anu lovebird. Wih, lovebird. Lovebird. Lho semene-mene iki lho. Ya. Nek Dini kuwi cilik iki apa ya sing saiki lengarane pleci. Wih, pleci. Pleci lho dudu kenci. Iya, pleci. Terus nek Fahmi iki mergo kuwi sing daya tarike lak ning ngene kulit karo wajah. Kuwi jalak Bali. Wah, jalak Bali. Sing digoleki ulese putih jalak Bali iki. Ngocehe wis padha karo jalak ireng kuwi. Nek Mbak Dar kae manuk ancel bumi. Apa kuwi? Kowe ora tau sobo sawah kok. Lah ngopo? Manuk ancel bumi iki sobone galengan ngono lho, tuku-tuku agar doyak sing ngoyak mandek kok meneng ngene lho. Nyek. Ancel galeng. Lah iya, galeng lak bumi. Ancel nek suci iki. Aku deh. Iki manuk galak iki. Napa? Betet. Kok betet? Betet ki ngocehe wapet-wapet ngerti-ngerti. Cedhuk. Wah iya. Mlatuk iki galak mergo. Mula nek mlaku kok tatet. Lah. Kowe ora ngoceh ngentut kuwi. Ayo, ganti Dita. Ayo. Dita ki manuk Wis. wis to. Lah jare ganti Dita. Sing nembang. Oh lah omong cetha karo wong tuwa omong ra cetha. Nggih, Mbah. Iya Le. Aneng plang. Keringan. Lanjut. Laulu aku seneng ya. Neno. Saiki sing manggung Suci. Mas Gareng. Bagian ngabani sing ngempul. Oke. Ayo. Lho tiga. Kae lho ning kono, nggone beda. Ayo. Kempul ngon. Bagus. Pindho ngon. Bagus. Ping telu ngon. Bagus. Ping papat ngon. Yes. Ping lima ngon. Sare mbuh rek. Kowe ketoke ngono kowe. Iki perintah atasan lho. Aku ora merintah kok. Oh. Kok ora tanggung jawab to kowe? Aku ora ngkon ping 5 kok mangabani sing ngempul. Aku mau ngono. Ha nek lek ngono ngomong neh yo. Ngon ping 5 ngon. Moh. Kok mah iki to? Iki kutut manggung kok lesuk jumengglung. Lah wis sing ngabani kok ping 5. Wis ora usah dikempuli wae. Ya Mas Gareng. Oh. 50. Alhamdulillah. Titip kek sing ngempul. Kek Pak Mangul. Lah. Wis manut kok kurang piye? Sak kempulan 10. Apa sing ngempul lempah to kok. Ya tak kon ngeterke aku. Ya terkira ono men. Oh alah ngon. Ya ngon. Amit-amit Mas. Nah, gue berobat ya.
Nggo berobat apa ora lara kok berobat. Ha ceno 50 kon ngeterke ra gelem mara dhewe. Wong senengane kowe. Kowe belani mangon kowe. Sapa-sapa kok kleru. Ora entuk dhek tok nesu tok isine. Iya. Ngopo dadak buka rumah sampurna sapa cara? Aja ngono. Godeli kowe, godeli. Kecantol. Oh, cantol to. Aku anggere ra entuk dhek kok nesunan ya. Oh. Ya. Iya. Wah, gawe jatpleng iki penak ten. 50.000 ora tetep. Ya, Dita, monggo, monggo. Mangga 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 Mangga, mangga. mangga mangga Mangga, mangga. mangga mangga Ya. mangga mangga Ayo no. mangga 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 Mangga. mangga Terus midhangate no. kang Iki ngopo? Tak karepku ra entuk 50.000 sak dolanan lampu to. Ayo. Pas gongi geter. Ya, Permitra. Pramitra kang Wilujeng. Ya. wilujeng lenggahipun para tamu. Wilujeng. Wilujeng. Ayo, kuda nyungklang dikibarke jogeti Mas Gareng. Ya. Wangi wangi ya babi kudu manggo. Yo. Karep Terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Nggih, Dita ning kono sik. Matur nuwun ya sayangku. Nggih. Kok tak transfer ya. Oh, wah, sajake kaya ya ya. Ya, iki ana sing ngersake sambel kemangi diaturke. Oke. Nah, ayo sambel kemangi, Cak. Monggo diracikke. Oh, adem ini sambel kemangi penak ya. Wis mules. Kok malah mules ya. Ya, ya Mbak Dita. Monggo, ya, Cak.
Terima kasih, matur nuwun. Wis pokoke joget ora apa-apa, kok nek ngantek pegel ya karek ngombe sida muncul. Wah. Ya no kudu rasane enak tenan. Nggih. Ayo ngombe. Jamuku mau iki le. Mbok Apa? Oh, urung digawe kene ta? Iki aku tak anu Mas Garing kula ajeng ngaturke lelagon kagem para kadang-kadang Karang Taruna. Nggih. Nggih, ayo dini rene. Monggo. Metaram, turuk. Ngetan Bali ulang apa sedane ngaturke lagon Kitir Sumilir. Heeh. Ayo. Ayo kentir pinggir. Maka digarap piye? Nata bokong. Nggih. Balik. Iki digarap anu napa irama seger. Oke. Maka ayo Mas Nanda. Nggih. Jan pengendang kowe elok tenan si kentut kowe. Wah, jenenge tambah saiki kentut sabdose. Kentut kena sabdo. Ayo. Maka ayo diaturke. Kitir Sumilir. Maka, ayo, ya.
Monggo. Oh iya ayu urung ayu. Taram truk. Wah iki. Apa Mas? Sing jenenge Didi Duit Jreng. Apa nek sindara sing Didi Duit Jreng? Kuwi lho. Ciwala kaji. Oh, diwala kati. Keling aku Didi Duit Jreng. Ora didit kuwi dae. Lidrus. Ah, saya kira. Caping gunung jenglenge. Ayo. Ya ampun. Ngetes. Ayo, ngetes kekendelane. Kok bluk iki, ayo. Oh, wani tok aja meneh kok capek gunung karo bapake wani kok. Sing ngomong sinten? Ora tetep ngajeni. Yo, ayo yuk. Monggo. Nano. Ayo. Saben bengi nyawa Iya yuk, dijenggleng mbahmu lanang yuk. nggih, sae. Oh kaya arep budal ki jenazah sae. Aja gelo kok apa-apa kok gelo iki. Yo tembuke aja sae dikomentari kok sae tok. Jos, Pak Dik. Lah, wis trana kuwi. Napa? Wis trana. Boten. Oh, mong jos. Iki sida muncul. Ya. Iya. Nano. Ya. Yen memajan hambung karo janur kuning janur kuning Wah, refleksnya sih main. Canom kok. Canom ini begitu serang mesti refleks. Coba sing tuwek-tuweke serang terus. Maduane ini ditayo wedi. Ayo, padha nome karo dia. Ya, kembiang. Kembiang bae weton. Awas. Nganggo imbuh barang. Mbok, iki pengedake gawanku kok. Wah, Tetep diimbuh iki. ya, nano. Iki arep ngopo to kejane? Ora apa-apa arek abane ayu. Tak kira palarke. Ayo cengkok singo barang ayo. Sinau. Merau. Ya. Ayo. Nano ayo yuk. Panas. Lalen ki nular. Maraya adem niki. Iya. Oh, panas yo nular adem. Wah, aku kemringet kok adem. Panas. Au. Telek. Iki arep paringan kok jenggleng. Ayo lek dar. Ayo. Ya lek sik dhewe menar ali. Alhamdulillah. Tuku gula Jawa. Apa? Kartosura. Aduh ora umum. Bapak Dipo. Pak Dipo. Mugi panjang yuswa. Amin. Amin.
Wah, ya. Apik. Ayo, sejere Fahmi. Ayo. Mangan sego. Lawuh sambel teri. Warga Cepogo. Ayem tentrem murah rejeki. Amin. Ayo, sejere Neng ora-ora. Kok nemu sumur. Terus Warga sedaya. Mugi panjang umur. Amin. Sejere sapa kuwi? Ayo. Kecokot angkrang. Wah. Yo sedeng penekan Ya wit. ora apa. Wah, si derek penekan wit ya cokot ngangkrang no ya. Nyemprai lho, Pak. Heeh, ya. Cacahe 3. Sing nonton wayang. Mugi sehat selalu. Amin. Ayo, iki sini. Mbah Karso. Wah, Mbah Karso. Mepe gabah. Sedaya pamiarsa. Nggih, terus. Pinaringan nikmat ingkang berkah barokah. Amin. Ayo. Ayo lo, goblok. Ayo. Anu nene. Tuku brambang. Tuku brambang. Ditaleni kawat. Sing nonton wayang. Mugi pinaringan sehat wal afiat. Allahumma amin. Mas Gareng. Ayo. Nyang Boyolali. Wes ngerti nek kene Boyolali kok dadi ganak-ganake. Nyang endi? Wong iki pancen tujuane Boyolali. Nyang Boyolali. Tekan Solo. Terus Picek. piye to kok? Ning Boyolali tekan Solo ora picek to wong iki. Ya ora maksud iki piye kok ngandake. Oh. Purwokandine niku lho. Boyolali tekan Solo. Ingkang mirsani mugi panjang yuswa. Kagem Pak Dipo. Tarikan kagem Pak Dipo. Ayo. Oh, Pak Dipo. Heeh lho. Ayo. Menyang Solo. Pak Dipo Boyolali ndak. Nang Boyolali. Kok jer wirawiri Solo Boyolali. Wong mampu. Oh iya, wong mampu. Nang Solo. Mampu. Nang Solo tekan Boyolali. Terus Bapak Dipo mugi kepilih lagi. Amin. Allahumma. Kanggo warga Cepogo. Menyang Solo. Kok jare Solo neh apa ta? Nang Boyolali sakarepku to. Wong aku wis kadung tresno kene kok. Kok wirawiri Boyolali. Itu ora. Ora. Nang Boyolali. Salah dibalik neh. Terus nyang Solo. Ya. Terus apa? piye? Lah kanggo sapa? Warga Cepogo. Warga Cepogo mriki. Heeh. Mugi tambah rejeki mayuta-yuta. Pokoke sing penting tibane ra. Ya. Saiki dienggo anu dukuh tumang. Ayo arep nyang Solo meneh Boyolali tumang iki. Yang Boyolali. Boyolali terus. Sakarepku. Ento kok sing ditudur aku dhewe. Tumang iki lho tumang piye? Nang Boyolali. Terus tekan Solo. Heeh. Tumang mriki. Heeh. Nderek kelurahan Cepogo. Oh iya. Takon dia apa meneh? Mumpung isih iso mikir lho aku. Ayo saiki. Ayo saiki. Ayo kene nembangi lho. Oh tak kira kon wangsalan ayu saiki. Ayo. Nano. Panasutan aling-aling caping gunung. Wong uyuh. Hei telo tabi terbut dramta. Amisowa caping gunung.
Ketan bali ngulon apa setia sing kelakon terus 12 langgame banyu Yuk